Kang Cemong ya dinyanyikan jenengan lagunya Asine Banyu Mata ya. Waisa ya, semoga terhibur dan terhibur selalu. Bos baso bom kayak wis mudun ya, wis turu jenengan. Cemong AR ya, dinyanyikan ya, sing duwe kiri cilik jenengan. Minangka sedulur pula dewek saya. Setitik orang yang ingin batur bakal pegang, murah tangan, nutup mata, nunggu lengere kita. Alah Kang Cemong ya. Waduh sentek sayang, ada direbut ning adepan. Setan apa sing ngasuki demeni wong duwe lagi. Kau kian kita ngalami duwe lagi ana sing demeni. Jos Kang Cemong sing duwe cilik jenengan Sri Ampeli Waisa ya. Juga wali jenengan ala Kang Ami saja. Garus papai garus. Sadar nang asine banyu mata. Wah Kang Cemong jenengan kaya langkah wong wadon sejen, rabine batu dianggap sajen. Apa sirah blidung sebu, rabine kita arep direbu. Wong wadon sentek sayang arep direbut ning ngadepan. Setan apa sing rasuki demeni wong duwe lagi. Kau kian kita ngalami duwe lagi ana sing demeni. Jos Kang Cemong yang punya kiri cilik ya. Semoga terhibur dan terhibur selalu jenengan. Waisa alah jenengan topat bocah. Renata Erlin ya yang punya payung sore jenengan. Papai Rehan sing sampun hadir nih. Let's see. Batin remuk nangis lik rasa, sun sadar nang asine banyu mata. Alah Bos Jeffrey, Bos Sate aja. Bos Sate wong lan sabunggang jenengan Papai Rehan ya. Juga Kang Unggul di jalan. Kaya langkah wong wadon sejen, rabine batu dianggap sajen. Apa sirah
arep direbut setitik orang nyangka yen batur arepan pegang lurah tangan nutup mata nunggu lere kita sing disayang arep